Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih malih kalian kula wonten ing pasinaonan pitutur Jawi. Mugi-mugi sedayanipun para pamirsa tansah pinaringan kebagaswarasan amin ya rabbal alamin. Lan saking kula ngaturaken sugeng nindakaken puasa ing wulan Ramadan menika. Mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan keberkahan saking Ramadan menika. Para pamirsa sedaya ingkang kula tresnani, wonten ing panggen menika kula badhe ngaturaken babagan inggih menika ikrar silaturahmi menika saking pemuda dhateng tiyang sepuh utawi pemuda ke orang tua ngagem versi basa Jawa. Tuladha ikrar silaturahmi ana ing masyarakat Jawa. Biasanipun wonten ing masyarakat Jawa menika ngawontenaken inggih menika adicara silaturahmi sesarengan. Wondene teng mriku wonten biasanipun ingkang minangka dados sesulih kangge ngaturaken utawi wakil ingkang ngaturaken ikrar silaturahmi menika. Inggih menika saking pemuda ingkang ikrar dene ingkang nampi inggih menika mangkin tiyang ingkang langkung sepuh utawi perwakilan saking tiyang ingkang sepuh. Nah, menika biasanipun wonten tingkat RT lan ugi wonten kelompok-kelompok sanesipun menika wonten adicara kados menika. Nah, pramila saking menika, tamen iki kula mangke badhe ngaturaken inggih menika ikrar mawi jawaban inggih menika kalih paraga utawi wonten ingkang ikrar lan mangkin wonten ingkang nampi. Ikrar saking pemuda, tuladhanipun ikrar saking pemuda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Pangarso RT 3 RW Tunggal Dukuh Raharjo Kalurahan Sidomulyo Kecamatan Sidomakmur minangka sesulipun para sesepuh, para pinisepuh saha para warga sedaya ingkang tansah kita bekteni. Kula nyuwun idipalilah minangka sesulih atur saking ibu-ibu saha para muda saperlu hangaturaken ikrar paseksen halal bihalal. Kang sepisan sedaya ibu-ibu ngaturaken pakurmatan saha sembah bekti dumateng bapak-bapak nyuwun agungi pangapunten lair tumusing patos anggenipun leladi ing saben dinten kathah kekirangan saha kalepatan. Ingkang kaping kalih, para muda-mudi sedaya ngaturaken sembah bekti katur para sesepuh, pinisepuh, bapak-bapak saha ibu-ibu amargi sampun kersa mbimbing lan anuntun dhateng kautaman kanthi kebak pangorbanan saha sih sutresna. Pramila saking menika menawi para putra muda-mudi kathah kalepatan anggenipun pitepangan saben dintenipun menggah babagan tata krama lan supusta saestu tansah nyuwun agunging pangapunten. Mekaten Bapak Ketua RT 3 RW Tunggal ingkang kula bekteni menggah atur kula minangka sesulih atur saking para muda-mudi. Menawi anggen kula matur kathah kekirangan saha kalepatanipun kula nyuwun lumunturing samudra pangaksama. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika kula nembe tuladhanipun ucapan ikrar ingkang dipun sesulih utawi dipun wakili dening pemuda dhateng tiyang sepah. Mugi-mugi wonten manfaatipun dhumateng kita sedaya lan kula ngaturaken sugeng riyadi Idul Fitri 1441 Hijriah. Mugi-mugi kita sedaya tansah naringan keberkahanipun. Sugeng pinanggih malih wonten ing candhakipun kula cekapi semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.